Hujjatut ta'ifatul ula, anapun argumentasi kelompok yang pertama yang mengatakan la yajuzu illa bilafdi, ngeriwayatno hadis iku gak oleh kejaba kelawan lafate. Berarti ngapalno hadis niku kudu persis, gak oleh berubah teko koyok ngapalno Quran ngoten. Argumentasine hujjahnya iku fama ruwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hadis yang diriwayatkan saking Rasulillah annahu satemene Rasul iku qala dawuh sapa Rasul rahimallahum ra'an sami'a minni hadisan faballaghahu kama sami'a. Rahimah muga-muga melasi, muga-muga paring rahmat sapa Allahu Allah imro'an ing seseorang sami akan krungu sapa seseorang imro'an wau minni saking ingsun krungu hadisan ing sijine hadis, setelah dia mendengar faballaghahu nuli nabligh nyampeake sapa imro'an ing hadis disampaikan kama sami'a koyok oleh krungu sapa imro'an ing hadis. Semoga Allah merahmati orang yang mendengarkan dariku sebuah hadis, lalu dia mau menyampaikan hadis itu kepada orang lain persis seperti apa yang dia dengar. Mudah-mudahan dia mendapat rahmatnya Allah, orang yang seperti itu. Sebab niku wau kadang-kadang sing nyampekno, sing krungu langsung teko Kanjeng Nabi terus disampekno nang ngene wong liya niki kadang-kadang mboten ngerti detail maksude hadis niku mboten paham. Wong sing ngrungokno dawuhe Kanjeng Nabi niku kan nggih macem-macem. Ya sama seperti guru nerangno nduk ngene kelas. Waktune padha, keterangane padha, wong nerangnoe dadi siji, tapi ketika dites murid niku hasilnya niku beda-beda nggih. Ana murid iku sing ngisok nangkep dengan daya tangkap yang sempurna, ada yang setengah, ada yang lemah. Padahal padha nyampeknoe dalam durasi waktu yang sama, disampaikan dengan bahasa yang sama, didengarkan bersama-sama, tapi hasilnya bisa berbeda-beda. Lah kelebihane nek menyampaikan dengan bahasa yang persis dari Kanjeng Nabi, umpama dhek gak paham, siapa tahu orang lain yang dia kasih kabar tentang hadis Kanjeng Nabi ini lebih paham justru. Dia yang lebih mengerti maknanya hadis Kanjeng Nabi wau daripada sing ngrungokno dhewe teko Kanjeng Nabi. Tapi nanti ketika dia menyampaikan dengan bahasa yang sama, dengan kalimat-kalimat yang sama, Kanjeng Nabi mendoakan semoga dia dapat rahmatnya Allah. Sebab niku wau dia tidak merubah. Nek wonge wis daya tangkapnya lemah, lalu menghafalnya juga lemah, dirubah lafate engko disampekno nang wong liya, hukume iso berubah malih. Wonten niku kathah ngene hadis wonten niku kathah sing mboten paham niku akhirnya dadi perselisihan. Sebab di dalam riwayat yang lain lafadznya tidak seperti itu. Niku enak-enak punya riwayat yang banyak niku wonten jalur riwayat ini lafadznya begini, jalur riwayat ini lafadznya begini. Mangke saged dibuat perbandingan. Jalur iki wonge sapa wae. Orangnya bagaimana, kualitas rawinya itu bagaimana? Wonge cerdas-cerdas, wonge terkenal alim, terkenal ulama, atau ada orang-orang yang enggak jelas. Sopo iki gak kenal aku. Lah, biasanya nek ono riwayat-riwayat orang yang rawinya itu enggak jelas, nanti lafadznya itu biasanya berbeda sendiri dengan riwayat yang lain. Liyane ngomong A, dhek niku iso ngomong B.
Lah iki kok iso ngomong B sih didelok rawine. Oh, boleh ono si A iki lho. Nah niku karena punya perbandingan. Lah repote wong maca hadis hanya dengan satu teks. Dia tidak tahu teks-teks hadis yang lain, riwayat-riwayat yang lain, lalu memvonis dengan menggunakan dasar hadis itu. Padahal riwayat itu sangat banyak. Nah, niki persoalan akhirnya gawe ruwet dunia persilatan nggih ngenten iki wong-wong sing titik-titik hadis, titik-titik Quran tapi gak paham. Nggih, mboten paham. Ya ngertine hadis niku padahal riwayat yang lain banyak dan tidak seperti itu malahan. Nah, ngonten-ngonten niku kathah. Bahkan kadang-kadang isok dadi salah kaprah. Contone niki nggih ngelawan arus. Nggih. Tapi harus disampaikan niki amanat ilmu. Contone niku zayyinul Qur'ana bi aswatikum. Hiasilah Al-Qur'an dengan suara kalian. Niki akhirnya difahami berarti Quran itu kudu di lagu-lagu sing enak-enak. Sampai ono perlombaan enak-enakan maca Quran. Suarane enak-enakan, iramae merdu-merduan. Ya. Padahal sing dimaksud niki mboten ngonten hadis niki mim babil maqlub nek cara balaghah niku. Maksudnya ngeten, hiasilah suara kalian dengan Al-Quran. Nek Quran gak butuh dihiasi dengan suara kita. Quran tanpa suara kita, Quran itu pun indah. Suara kita itu, kita niki nek ngomong tok gak ada dibumboni Quran, lesan niki gak tahu dikulinak maca Quran. Omongan niki dadi omongan gak bener. Maka hiasilah, perbaikilah, percantiklah ucapan-ucapanmu dengan juga banyak membaca Al-Quran. Maknanya ini justru diwalik sebab riwayat yang lain begitu. Tapi orang mengambil hadis ini untuk dalil enak-enakan lagu, akhirnya dadi koyok ngenten iki. Nggih. Sing dipilih dadi imam niku sing suarane enak. Akhirnya koyok nyanyi. Salat niki mboten nyembah nang Gusti Allah, tapi ngrungokno enak. Wah, enak lagu ini seneng aku nek iki sing maca enak ngono. Dadi boleh mboten salat. Boleh enak-enakan swara. Sing maca ya riyak pamer. Mosok aku kalah karo imam sing wingi. Imam sing wingi lho enak wong-wong sampai kagum-kagum mari salat iku padha takon, "Sopo wingi sing imam iku suarane cek enake?" Aku gak oleh kalah. Nah, akhirnya motifnya seperti itu. Iya, mulane Imam Ghazali nek nang ngene Ihya niku wong salat kok fokus nang ngene makhraj. Makhraj lho niki apa napa malah lagu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tarkik apa tafkhim rae niku. Wah, diteliti temen makharijul huruf niku. Bae apa iku? Ana angine apa enggak? Kok sing difokusno Iyyaka aine kurang mandes wonten dibalen-baleni. Iyyaka na'budu kula nate kepanggih wong wonten niku salat niku gak mari-mari tutuk iyyaka Lah niki Gusti Allah disentak-sentak tutuk iyyaka aine niki kudu pas. Lah niki salat apa napa niki jenenge perlombaan MTQ kita napa wonten nggih iki nyembah nang Gusti Allah menghadap Allah apa perlombaan niki enak-enakan niki nggih. Nah niku dan niki ngenten iki lha tak enak sih Quran nek dilag kan mesti ngonten wong awam niku mesti ngonten nggih. Mulane jenengan nek kepengin semerap ulama-ulama Yaman niku ulama-ulama Hadramaut niku mboten enten sing ngelagu-ngelagu niku. Salat niku nggih Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Wis mek ngonten tok lurus ngoten. Dirungokno niku kurang enak pancene. Apa maneh sing kulino ngrungokno lagu-lagu sing irama sika, irama bayati, irama wis macam-macam ngoten niku. Nggih. Nah, tapi seperti itu nanti akhirnya. Lah hadis niki koyo ngoten niku. Nggih. Kita niki nek masuk mendalami ngoten niku
nemokno ngoten niku akhire ya napa niku sikap kita terhadap fenomena yang di masyarakat sudah terlanjur menangkapnya seperti itu dengan yang aslinya seperti ini nggih. Mau melawan niku yo mesti disalahno wong akeh. Nggih jenengan terus kowar-kowar disalahno wong akeh pun niru kula nggih. Kula nyampekno mawon nek jenengan niru mangke jenengan yo tambah keliru niku mosok Quran gak enakno Quran kok. Nah niku padahal maksudnya suara kalian itu hiasilah dengan Al-Qur'an. Mboten Al-Qur'an hiasilah dengan suara kalian. Nggih. Lah nek sing suarane enak niku wong fasik. Nek sing suarane enak niku wong ahli maksiat. Enak suarane sehingga Kanjeng Nabi sering ndawuhna Quran itu hanya berhenti sampai tenggorokan saja. Mboten mlebu ati. Karena digawe lagu tok nggih mandheg ten mriki. Mboten diresapi maknane terus diamalno niku mboten. Nah niku tapi ngoten niku ndak populer nggih. Kula niki nyampekno amanate ilmu mawon jenengan pun melok-melok nggih. Mboten populer niku ngelawan arus niku. Pun seperti ini juga. Warawal Barra ibnu Azib ngeriwayatno sapa Imam Al Barra ibnu Azib anna Nabi sallallahu alaihi wasallam iku alama mulang sapa Kanjeng Nabi mulangi sapa Kanjeng Nabi rajulan ing wong suwiji duaan ing donga. Kanjeng Nabi suatu ketika terus Imam Al Barra bin Azib sahabat iki iku mulangi seseorang dengan sebuah doa. Wa kana fi akhiri du'aihi lan ana iku ing dalam akhire dungane sing diwulangno nang ngene rajulan iki kalimat ngenten di dalam akhir doa itu amantu bi kitabikal ladzi anzalta wa nabiyyikal ladzi arsalta faqala ar-rajul mongko nuli ngucap sapa rajul wa bi rasulikal ladzi arsalta polahe dhek madakno arsalta berarti rasul nek wa bi nabiyika kok iki arsalta atau karena lupa wa bi rasulikal ladzi arsalta dirubah faqala lahu nabi nuli ndawuhi marang rajul niku wau sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam kul wa nabiyyikal ladzi arsalta. Maksudnya dielingno ojo wa bi rasulika wa nabiyyikal ladzi arsalta. Lho Kanjeng Nabi kok ngelingno padahal kan sing dimaksud nabiyyika rasulika kan Kanjeng Nabi Muhammad sami mawon ngoten lho nggih. Aku beriman kepada kitabmu ya Allah yang telah engkau turunkan. Aku juga beriman kepada nabimu yang telah engkau utus. Nabimu yang telah engkau utus diganti rasulmu yang telah engkau utus. Lah sami mawon lah nek cara konteke ngonten kan sami mawon. Sing dimaksud nabimu iku ya Kanjeng Nabi, sing dimaksud rasulmu niku ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku tidak membiarkan. Padahal niki hadis. Malah niki sekedar donga ngonten mawon. Tidak terkait hukum maksudnya nggih. Tidak terkait hukum halal haram. Sebab mangke kuatire nek ngerubah lafate ternyata kok terkait dengan halal haram repot. Nek niki sekedar doa memohon kepada Allah, mboten terkait hukum. Ngonten mawon Kanjeng Nabi ngelingno. Qul wa nabiyyikal ladzi arsalta. Ketika dia mengucapkan wa bi rasulikal ladzi arsalta. Niki bahasan-bahasan anyar mung gue panjenengan ya. Ngenten-ngenten iki. Nah, tapi alhamdulillah dadi ilmu sing manfaat mugi-mugi. Loh, Kanjeng Nabi kok ngelingno? Nah niku digawe pegangan kelompok yang pertama yang la yajuzur riwayah illa bilafzi. Tidak boleh meriwayatkan hadis kecuali sesuai dengan lafadznya. Fanahahu an taghyiril lafzi, nulina nyegah sapa Kanjeng Nabi ing rajul an taghyiril lafzi saking ngowahi ngerubah lafate. Nah, koyok ngenten-ngenten iki kenapa Kanjeng Nabi kok merubah? Napa kok mencegah? Apa bedanya? Apa makna yang terkandung? Seandainya tetap dibaca wa bi rasulika, apa bedanya? Apa buruknya? Wonten-wonten itu kan butuh penelitian. Kok sampai Kanjeng Nabi ngelingno niku lho. Kok tidak mentoleransi membiarkan wong Kanjeng Nabi niku padahal wong niku gampangan.
Kanjeng Nabi niku wonge mboten angel-angel, tapi kenapa kok ketika itu Kanjeng Nabi mengingatkan? Niku nggih faktornya banyak sekali mungkin. Nggih. Bisa jadi supaya dia terbiasa dengan menangkap sesuatu sesuai dengan apa yang dia dengar dan tidak merubah-rubah. Engko nek diizini engko akhirnya nang liyane barang ya ngono, Quran barang kok akhirnya terbiasa ngono ngerubah-ngerubah. Kebiasaan kok akhirnya. Jadi niki personal. Alasannya personal karena si fulan niki ngono nek ate dijarno kok terus-terusan niki. Bisa jadi kepada orang lain Kanjeng Nabi toleran, tapi kepada seseorang Kanjeng Nabi mboten karena punya alasan masing-masing. Atau memang maknanya bisa berubah. Nah, penjelasannya bagaimana lah niku butuh penelitian para ulama sing ngonten-ngonten niku. Nanti juga timbul perbedaan-perbedaan lagi. Sebab ngene nek Nabi kang ngene, nek Rasul kang ngene. Padahal niki cuma donga lho nggih. Kula mengatakan cuma donga niku tidak terkait halal haram maksudnya. Dampaknya niku mboten nemen, tapi Kanjeng Nabi kok sampai fanahu an taghyiril lafzi. Niku kelompok yang pertama.